Wong iki kok isane rong karuan lho. Nggih, aku kok justru curiga njaluk dibayar di muka iki aja kula kan lek mutung mboten dibayar, sakniki lek mboten dibayar. Lah niki wis dibayar di muka. Lah niki kan saking Pak Kasun saking Pak Kasun matur suwun. Mbak Lurah dereng aku justru curiga lek njaluk dibayar dhisik iki kok mesti kaya ora penake. Iki kaya ora penake aku. Nek lek ra penak akhire aku sing rugi. Kudu ya dudu dipenakne dhisik. Ngadepi wong pinter iki pepek lho. Lho, jane lek pinter iki ora lho. Mboten pripun. Nek kon ngetut buri sampean mang kok ngono, aku ngono elok-elok. Nggih to Pak Dugul nggih. Nggih, pancen nggih. Nggih, kula niki kula nyanyi napa jak ngomong mawon. Lho, lah sampean ngarep nyanyi apa ngomong rene? Nggih, kula nyanyi Pak ben bayar. Lah nggih, lek butuhe disawer ya nyanyi, lek butuhe omong ya malah penak. Kula manut alah apa-apa iki kalah karo dhuwit kok. Iki engko lek sajake goyange iki kok rodok timpat. Disudo Pak Wan ya? Nggih. Oke, setuju. Cocok. Ngoten Pak. Lho, lek biyen ki ngono kae kok lek iki kok disudo kowe ora tewani obah ya. Jenengan ngersakne kula nyanyi napa kula joget? Ya loro-lorone to. Wong pakete paket komplit kok. Wong Pak Dalange pakete komplit iki sembarang enek kok. Lah, piye to? Jan ra kelem kalah. Ngen saya lho nggih nek enten kreket ngeten iki seniman sanes Lurah nggih. Intine tumut napa mangayu bagyo ngoten. Lah leres. Tapi saene nggih minggah mriki kok. Pun mriki mawon. Kula sekeca teng ngandhap. Lah nggih kula ngajeng obah nggih bingung nek jenengan teng ngandhap. Mboten napa-napa. Enten panggung niku los, Pak. Nggih to. Pun ewo-pekewo wae salah bubrah mengke. Wis pokoke los. Lah lek tukul niku sok-sok ning ngesor, sok-sok ning dhuwur ngoten. Nggih, pancen nggih ngoten. Milane pun remek sakniki. Lah kula ngeten iki napa sakjane nggih ora tek sae, ning gara-gara golek ngilmu, ngono to. Kersane ilmune kathah akhire ditakoni napa-napa niku saged njawab ngoten. Amin nuwun sewu Mbak Lurah. Niki kula ngadeg wonten. Jenengan trima sewu nggih. Nggih, Alhamdulillah. Nulen Trima sewu kena cash. Sik to. Adik dicekane malian. Rekaman. Mambiat mayu. Kok cekak wong kaya iki tuwa kok lek mbiyen ki ngono kok. Iki wis suda titik lho iki. Lek mbiyen tuwa galik-galik ngono lek iki kok rada cepet aku. Nduk, Tik. Badhe tak takoni malaikat jatahe Mbah Lurah iki teko pira? Saiki ngene. Aja kok 4. Pripun? Engko disuda dimpet. Baleni malih. Iya piye. Los karepe ya. Pun dawuh lek kedawan lho ya. Aku demen soalnya. Aku curiga. Diselingi omongane ambekane kira-kira mengkis-mengkis. Aku wis sarwa salah lho. Nuwun sewu Pak Kades. Catutas manak to. Ngoten. Berarti radi napa nggih, Pak? Radi nggih awake glogro ngoten. Dimaklumi ngoten nggih. Nggih. Tak pira lho, Tik? Manut kula. Suarane gandeng telambiangan. Pak Tukul lek awor aku kok terus pedhot ngono malian. Ya nek suarane jelas iki aku. Lah iki kok re nyuda rega iki. Mboten pancen kula damel ngoten kok. Ya selang-seling ngono lho, Kul. Nggih ngoten. Nah. Apa? Nggih, terus. No
Jan gemblokok. Niku cengkok Bali, Pak. Nggih. Ya sasirku to wong cangkem-cangkemku dhewe. Sing kene Bali ning kono nggo Bali. Soale lek aku apik. Ya Allah kok badhe nambahi matur sembah nuwun ngeten iki lho. Ndak banyak bicara tapi langsung tindakan. Matur suwun. Loh, iki meng nek Ndak gak tak. rewel. Sik to. Seharusnya sampean matur suwun ning aku. Loh, kenapa? Lek ora tak suwi-suwi ku meng gak metu. Duite ngono lho. Enenge tak suwi-suwi akhirnya kan terus mesakne malah metu duite kan ngono. Ngeten iki lho, Pak. Wenange atasan ki wenang merintah tanpa nyuntuni nggih to. Loh. Lah kengko kan aku malah ringan ngono lho. Lek sampean wis oleh kok kono kok kene. Lho, aku kan malah ringan ya Pak Dikul ya. Nggih, Nggih pun Pak, kula ikhlas seikhlas-ikhlasnya. Wah, alhamdulillah. Kuncine kudu ikhlas. Wis kompak. Nah, niku bener niku. Lah, ikhlas pokoke. Banyu wangi wetan teko seprene. Isik diempet. Wong isik menikmati to, Pak. Lah, ya ndak oleh terganggu lho lek isik menikmati. Mboten napa-napa, Pak, ning ya pantese. Kudu disimak. Dihayati, dirasakne. Iso gawe tentreme penggalih ngono lho. Carane ngene galengan pedhot lah. Nek wis ngene iki meh metu wis. Ya meh metu lek ngene iki. Ngatos-atos lho Pak Kades sak uko sok gelem tek lho ngeten iki. Ini niku, Pak. Pokoke lek nuruti karep tenan, pedhot tenan pokoke. Seleng. Nggih, pun to boten dados napa. Tapi nggih syukure mawon niki wau ngeten, Pak. Kok kula dudulan niku dereng payu, dadi iso rada ngirit titik ngono. Lamun wis payu kowe. Lek lamun wis payu dietku kan wis geri pokoke musuh ngene. Ya untunge kok urung payu lek dudulan ngono. Kula niku nuwun sewu Pak Lurah. Alhamdulillah niku beberapa kali berkali-kali dipun timbali nderekaken longkangan wonten dusun Bali Desa Pule. Alhamdulillah nderekaken ingkang ngasta napa pusarane adil. Menika panjenengan. Ning lagune kok panggah omahe rong payu. Pripun menika? Lah tidak lapas ketemu sampean urung payu to omahe. Yo ngalah. Berarti rezekine sampean sing ndak pas. Ngono lho. Sampean dilalah ketemu kok ya urung payu. Ora kowe tenan apa ora ya, Pas payu kula dilimpekne. Pancen ora ditawakne kok. Lho, saiki lek ora percaya jajal tuku lho sampean isik ngono lho. Mboten Pak, kula gadah elek-elekan. Tanah India
Sik dibalen iki Pak nek kaya cengkoke nek sing ndak penak titik to. Sampun penak, Pak. Taman Sari. Iya kok rada gleyar titik ngono lho. Sampun penak, Pak. Jale tak rungokne titik nek sing gleyar bilenono nek jale. Kowe nduk balenono. Anu niku aline sing gleyar jenengan to. Lho, apa ya ora lho iki Ning rada gleyar titik. limpahne teng kula. Monggo gelang alit napa? Oh, kopine datang matur suwun, Pak. Aduh. Ya kahanan donya iki rena-rena. Heeh. Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon sing negani ngilangake susah ati Rajakan Banyuwangi awan bengi tak lanang wadon jegjogetan Banyuwangi longgoh ning pasir-pasiran
Waduh.